Sarene yang iki biyen mulih kok babat. Mampir yang menang. Nggih. Gawe belik 300 karo ge ngombe. Nggih. Terus ngowahi tenger. Kuluk karo baju. Sakbare kuwi nyelamur aku bali rene. Pengkubono nomor 1 ngene. Besok nek kene rejo tak jenenge menang. Sak derenge nglajengaken mirsani video sak jangkepipun, kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados mboten ketinggalan video sak lajengipun. Kagem kemanfaatan video menika, monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Menang kuwi dudu pamoksan. Ya. Nggih. Kuwi panglerenan. Mbotone aku. Mpun. Kuwi panglerenan. Sing babat tanah pulau Jawa ya yang ngaji iki. Raja Kediri ya yang ngaji iki, ya. Nggih. Sarene yang iki biyen mulih kok babat. Mampir yang menang. Nggih. Gawe belik 300 karo ge ngombe. Nggih. Terus ngowahi tenger. Kuluk karo baju. Sakbare kuwi nyelamur aku bali rene Pengkubono nomor 1 ngene. Besok nek kene rejo tak jenenge menang. Yo. Dadi yange nek kene ya. Nggih. Yange nek kene suwene 1000 windu. Nggih. Ya. Ngono. Lah sing nang jero kuwi kabeh 13. Yo. Teng makam niki. Heeh. Aku tak muni meneng ae. Nggih. Senopatine Rahyon Wangking Raden Said. Terus yang teko yuk teko kraton Solo anu Surakarta ki loro kuwi goib, tapi manggon nek kene Dewi Tara Putri Tari. Prameswarine yang ngaji Dewi Sorowati. Nggih. Anak mantu jenenge Samaran. Jaya Amijaya jenenge Panji Asmara Bangun. Nggih. Terus putrane yange Dewi Sekartaji, samarane Dewi Satami, ya. Yeah. Terus Rahyon Tumbal kuwi Gajah Mada. Terus yang Pekik kuwi sing nenggo sumber kene. Terus Mayangkara, ya ta? Yeah. Terus Sri Tanjung kuwi ampehane yange. Ampehane ngono apa? Ampehane ki anu. Selir, oh. Selire, yeah. Ya. Terus Nini Rukem ki kauwangan, Nini Randini ki kapten, Sinuwun Si Haji Jayabaya kuwi. Hmm. 13 ya. Nah, terus umurku kuwi sumber songo. Kanggo golek tombo ne wong loro. Kena? Nggih. Wis, ngono tok. Sumbere sing pundi niku, Mas? Sumur kuno, sumurku kuwi sumber. Oh, nggih. Sumber songo. Ah niki kan enten ramalan sing kadose enten ajeng enten goro-goro nak jenengan salpawoling napa mboten saking ya goro-goro ngadepi ngajeng niki enten pawoling saking yange napa mboten ya enek kagem anak putu pripun tapi boleh. Sing ati-ati nggih ya nggih tuku gelang bola anu gila sawang oh telon iki heeh ya anake bojone tinggeni ya. Nggih, nggih. Niku weling saking eyange. Heeh, ngono ae ya. Nggih, nggih, nggih. Sing ati-ati ya. Nggih, nggih. Wis ngono tok e. Lah asli kowe kandhat to? Kula. Asli Madiun kula. Ya, asli Madiun. Nggih, selake Panembahan Rangga Jumena makame. Kowe Madiun kowe ro menjalinan ledok. Menjalinan ledok. Aku asli Madiun to. Nggih, kula asli Madiun. Bapakku kuwi wong menjalinan ledok. Bapakku kuwi biyen nyang rene krungu Sri Haji Jayabaya bapak tanah Pulau Jawa. Terus bapakku boro nyang rene sak keluargane biyen bapakku kuwi. Panjenengan berarti asli Madiun nggih? Ya bapakku aku ya asli kene. Lahiran mriki. Lahiran kene wis kene iki. Yo kelet karo yange. Kula angking Madiun. Oh. Arah Ponorogo. Heeh. Oh ya cedhek nisan arah Ponorogo. Nggih. Kula perbatasan. Menjalinan ledok mosok sampean omahe kono sing. Sane iki gantos, Mbah, desane Ponan.
Lah kan jenar ruin. Dak derenge merdeka to niku. Jalinan wedok. Kula asli kelahiran nek kelahiran kula Kalimantan. Kula agenge teng Madiun. Nek kula nembe teng Kediri. Kane kula madhasi makam ta nanti kok dugi mriki niku. Panggil jenengan ya matur sembah nuwun. Ya nek rene nek niki anune napa Mbah? Sajane sing disenengi yange napa? Sune rene rungokno. Nggih, pripun? Yo, adan anu. Kembange mawar putih, inange aja lali. Nggih. Terus diwe rokok menae wis. Wis ngoten to. Heeh, syukur kuwi nek gelem go menyan syukur harum menyan. Dupon apa menyan? Ya menyan sing apik iki kuwi, wong kuno. Nggih, nggih. Nek ngono. Mungkin naik kalau mereka mulai kalau betah. Jadi yo naik ngono kui yo butuh celing-eling. Ampre kabar iso awak iso awet ini anu yo caca anu tentang dan mesine. Oke. Dan jaluk untuk ngawang ini kita nguri-nguri we tenan selamat wujud cengwe tenan omongku. Nguri-nguri leluhur ni. Iya no. Aja lali karo leluhur. Eh? Iya harus sedangkan. Ngono lho. Ane kula nggih awet riyen sakniki nggih pancen niku. Malam Jumat kula mesti sajen. Tapi pancen yo kuwi lho wedange paitan ya. Nggih. Nang. Nek kula matur suwun nggih, Mbah. Heeh, aku pesane jenengan. Anggitmu aku ki. Nggih, Bu. Aku yo gelem ngamati yange. Nggih. Nang. Aku sesuk mbene malah arep ngeriyang. Ini yang iki tak pengeri mesti. Sinten napa? Heh? Sinten napa mugi kula saged mriki. Nggih. Saged bantu-bantu no. Malam Rebo iki sesuk arep ora is blonjo sesuk goreng-goreng. Malam Rebo niki to? Sesuk mbene. Aku acarane teng pundi? Mriki napa teng makam mriku? Makam no wong aku ngeriyang. Nggih, nggih. Aku iki ngeriyang. Sopo sih dengerin itu aku. Aku ketinggalan kata sih mereka. Ini oke. Yo Kalimantan, yo Papua, di Sumatera, Lampung. Aku tekan ke Londo barang ngono e. Untuk kuki anu. Kami selamatan tuh mereka. Sopo, yo sing atuh kuwi salah. Angsal tuh Mbah selamatan. Yo, ya terserahnya aku. Lah lewatan jenengan ngoten lho, tapi angsal to. Ya udah gak oleh gini ya piye to? Lametane butuh ini ngirim kono to. Ya nggih. Kan entar kula. Piye to gak oleh piye kowe iki lho. Mungkin nek ajeng anu kula tak. Duwe nek duwe jenengan nggih. Duwe uni duwe uni. Nggih. Sak durunge kuwi mara nyarene wae duwe plek. Heeh. Dina apa lek teko kene. Oh nggih. Dadi sampeyan jare teko kene wis mateng kabeh mening arek kondangan. Iki wong dinti. Wong Malang, wong Dhiir, ono rene iki. Dadi mung sing masakan jenengan nggih. Iya ya. Aku ya tak golekne wong adange. Nek masake tak bumboni dhewe. Yange. Dan kinten nek damel selamatan teng ame yange pas minten, Mbah. Ya nek telulas aku iki. Telulasne pinten? Mergo sak kon ngupak sak nangge ngupai wong barang lah sak kembangi barang. Telulas niku pinten? Heh? Sak juta 300. Heeh. Nggih. Ya ate ngarahne teng jenengan nggih. Iya pokoknya ndek kajet teng Moro Gunus. Kula dengar kajet. Kajet. Oh. Damel pendopo. Arep nggih pendopo nek ndi? Teng Widri. Sareng-sareng kanca-kanca nggih. Oh. Nggih nek enten anu kula tak mriki nggih. Iya. Jenengan aturke yange nggih. Heeh. Kersane lancar kan iki sing babat Kediri kan kedah izin teng sing Kediri. Iya to. Sing babat tanah Pulau Jawa iki. Lah iki to. Raja Kediri ya iki. Takane niku. Iya sampeyan. Ngadang dilalek. Lah kuwi lho anu apa kuwi? Sri Tanjung ya kok Banyuwangi lho. Kula nembe dhewe Banyuwangi. Lho Sri Tanjung iki anune yange kuwi no. Lha keng Banyuwangi terus teng Prabu Anom. Lah niku dugi mriki.
Ya mlampah mawon sing penting atine pengen teng pundi lah. Lah iya. Ana ngepanggih, napa panggih iki. Tapi goncengan niku, Mang. Nggih. Dekne dhewe iki Pak Obe kon mriko. Teng Alas Purwo. Ing Alas Purwo para. Nggih. Wong urip iki butuh temen. Nek kowe temen to dilindungi karo leluhur. Nggih. Oh tenanan. Kok maneh kowe duwe eling karo leluhur lah menyambut gawe Kang Sarpena. Nggih, Pak. Yo njaluk donga diparingi nyambut gawe lancar. Nggih. Ya niku sing kula eling-eling keng simbah kula riyen nggih. Dan malam Jumat dan sajengan kanggep leluhuring. Iya no. Nek teng kutha pundi mawon kan nguri-nguri sing babat mriku. Makane kula madose iki. Iya ku sing babat. Tanah iki ya yang ngaji kuwi. Lha kan iku kula madose kan niku. Lah kula wingi kan mate teng Pabuan mriku. Heeh. Teng mriku nggih boten enten juru kuncine ketingale. Oke nek. Tenan enten gede mlebet-mlebet mawon. Boten enten sing nenggo kaya. Monggo mati ya. Juru kuncine mati. Makanya sing dilalek-lalek tiang nem-nem ini ben eling meleh kan ngomong-ngomong ini yus yang buatan dielek ini gak? Belah, enggak kok mbak gue karepe dewe ya enggak lah kok ini eling karo lelure yang butuh gaya ya penak ya tak? Iya awak ya diparingi seger waras ikutu orang lemeling karo leluri yang gitu matur suwun ya mbah pesen-pesen ya mungkin nak enten kalau enten kacet lo tak anu yang sejujurnya aja iya belum gak ngertes masalah lah mungkin ini kewau kalau tangklet nopo angsa selamatan duh selamatan kok rauh leh gitu dan betul ngertes lewati sinten kan oke makanya kalau tangkut jenengan kan niku telah siap pinter ini ya kuih saiki cara saiki ini moro iya yeah. Suk semua ini berarti sak pelating kirang pinten dinten kedai anu nganjang pokoknya kirang seminggu apa anu iya jangan sampai seminggu mana lah tang dino lah wis yeah. Pokoknya anu aku cukup pokoknya iya yeah, iya yeah. Oke okay. Tinggal sengatang ya tak gulik nih wong kalau bumbun-bumbun tak bumbun ini dia mereka yang ini orang cocok seperti aku oh enggak enggak ini lah eh mungkin-mungkin jenengan gak saras kalau mungkin enten nolak kalau tak nyanu madasin jenengan matur sembah nuwun iya kalau tak pamit pangis jenengan jenengan cik leren kono sih aja laku enggak enggak terus mbah eh.